kula masangke beban Bu Marianto wae. Tak pengangkat. 30 kilo ya. Tolong keping solida. Keping loro kan 120. 120 ya, mulai kuat. Tak jebuk kuwi meneh. Yo, jangan. Nang ngene iki. Piro kuwi? Wis iki kok mbok. Yo, 150 ping loro. Hah? 150 ping loro. Lah, iya 150. 150 tambah 150 120 30 40. 150 kilo. Apa iki tadi? Set keloro. Yo, gas. Lepo-lepo.